Loh, mana wo, boyokan ya, Nak. Nak aku ngelaku kejias. Gede-gede lagi di sini. Ya, mana nih tolong kene lo. Pembukaan lagi. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Hari pemirsa kita lanjut part kedua. Mangan yo. Rujak, guys, bareng-bareng. Jamu ya, kok ngene Mbak Isma ndek ingkae? Tak kene Mbak ya.
Wis li, keruk kabeh tak. Wis. Nah. Aku wis pareke. Iya nang laprop. Nggih, Mak. Dondong, Mak. Dia dondong pasane. Dieling dondonge mbokku. Wis lastri enak. Kasek Mak. Kadung sambel telas, Bu. Kurang gawe dhuwur kok. Mak. Ngene, Mak. Buku sak ndi-ndi sak ngene. Kalau ndek. Ndang ari nek ndi. Ketok elek iki tapi tadi petis yo ngene yo. Mak bimbing marah vitamin. Bimbing marah vitamin, tambah vitamin. Iya, iki kan vitaminnya akeh nang bimbing. Lho, awakmu lemes sing lemes-lemes ini sing ngulikan ngene iki mana? Kecut-kecut ya, Den. Jeruk. Heeh. Ya tebu wis. Lemes kurang sego ya makan sego. Pedes tapi kok enak seger. Awan-awan cocok mangan uga. Warkaku mau mangan sego. Nang lama nara. Kocak duit. Ngambil perut dulu. Oke, kocak duit. Kocak duit. Nah. Emang pula ar. Lagi apa enggak? Sudah kangen men. Nah, ini anu dipencuk ini ke dalam. Heeh, soker. Anten sekolahan ini iki, senenge kudu rujak. Bikin mangkok ya pas panas. Biasanya mendung ya. Goblek garing kabeh. Mendung kan. Kabehnya gomblek, guys. Tahu gejrot bumbune enak iki. Heeh. Tahu bumbune enak. Tahu gejrot bumbune enak iki. Heeh. Tahu bumbune enak. Tahu gejrot bumbune enak iki. Heeh. Tahu bumbune enak. Tahu gejrot bumbune enak iki. Heeh. Tahu bumbune enak. Tahu gejrot bumbune enak iki. Heeh. Tahu bumbune enak. Tahu gejrot bumbune enak iki. Heeh. Tahu bumbune enak. Tahu gejrot bumbune enak iki. Heeh. Tahu bumbune enak. Tahu gejrot bumbune enak iki. Heeh. Tahu bumbune enak. Tahu gejrot bumbune enak iki. Heeh. Tahu bumbune enak. Tahu gejrot bumbune enak iki. Heeh. Tahu bumbune enak. Tahu gejrot bumbune enak iki. Heeh. Tahu bumbune enak. Tahu gejrot bumbune enak iki
Bu apa Mbak Yo? Sama. Masa aku ngeneki bumbunya. Ngeneki seger. Enak. Tangane wong kuwi wis aja digenti-genti. Ana kesi liat tangane kok enak. Iku rasa tempang. Iya, ora ngaleh. Rasane beda kok. Yo le. Kadang dhewe tangane dhewe rasa-rasa. Dhewe. Rasa jak cingur, cingure to dak, ninja-ninja. Ya cingur tenan iki. Yo cingur sapi. Kayak moncong kuting sing ora gandeng. Rujak. Sampai sama gak kira-kira itu kayak dewe tahu lah ambunnya piye lu bisa singur iya kerup-kerup ya enak kalau sapi ya lu tau sapi gitu rambutnya enggak boleh ini baru aku jalan dua anu mbak petis petis sih tinggi aku yang asem petis iya kayak gak kayak tak jadi nanti ini campuran ini kipang naik kayak siapa tak kalau tahu ya enak gorengan sama nih teng lo kayak petis nah sini gue nih bakul gorengan kayak pasti campur
tepung. Panir rada gak cocok. Nek sing dienggo rujak ku ya asli ngono. Hmm. Nek koyo iki buahe nek ya sirup. Maksudnya nambah kecut apa menambah? Rujak ayo. Wong tangan tak sayuran kangkung anggone ngono kuwi. Enggak sedul-sedul ae. Tambahi ngene iki. Maka terasi kok. Ya, mari gelek. Aduh, tadi warak kok bisa. Mbak nonton bumer panas. Mang tak, lemang nih kene mang. Tak, bumer konten ini. Lemang kayak sampingnya kono lah ya, tak panas. Lihat ini cok. Degongnya jejek. Lemba panas ya, panas. Mau balik kak, minggat dulu. Kak, telepon dulu, nanti ngomong-ngomong. Gue kena kita. Gue bisa tunggu jongo tapi nyata. Oh, rupernya konten. Wis tak gojake tak anui. Jerene ngono ki ngobong ne. Dibakar apa? Ya ngobong. Dibiyen senate bae iki ya. Gone kendine anak-anak iki diobongno. Terus nek ngombang ngene iki karo Dong Jati. Ya biyen cepet Dong Jati. Ngapain? Aja nganggo sabun kemare putih. Ngono ya. Nganggo kudu jati. Ngira nggo kae sabun ngono iki tapi oleh-oleh. Ora mung tak tegas aku tengah pembudus. Dan tak sak ada lagi mau mepek ya? Iya. Tak kurang Mbak Isma aku. Ya kainnya itu apa kan? Terus mana pemirsa ya di telepon kontennya hari ini? Gede anak gue ya. Ipannya udah alhamdulillah. Bentangnya gue lo jalan di petai. Kupeng, sebanyak. Pecah ya, sebanyak. Karo dulur-dulur yang ini keseharian ini kita ngerasa turun. Kalau mending rujak, ya apa enak panas panas ya ya makasih Pak, makasih makasih Ate Ape kulaan Acim kulaan gak gini Mbak Sido, gak tau ya, makasih kulaan deh ya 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 Ismono Mbak Deni dan Mbak Isma pamit ketika tidak ada ketara jadi lo gak bisa sampai ngelalan ngomong ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah dadah. Aduh, yo. Yo, yo. Sama.